Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi hadzana li hadza wa ma kunna linahtadiya law hadhanallah. Laqad ja'at rasulur rabbina bil haqq wa nundu antilkum jannati uristumha bima kuntum ta'malun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi amma ba'du. Alhamdulillah, anak-anak yang ustazah sayangi dan ustazah banggakan, hari ini kita masih diberikan kesehatan dan rezeki yang banyak sehingga kita bisa mengikuti pelajaran hari ini. Hari ini kita akan belajar bahasa Jawa. Ustazah mohon semuanya dipersiapkan bukunya, raganya siap untuk belajar, dan ucapkan bismillahirrahmanirrahim sehingga semuanya dilancarkan. Oke? Hari ini kita belajar bahasa Jawa kelas 3. Wingi sinau pola kalimat. Sakniki sinau tembang. Tembang apa? Coba. Tembang apa ya? Tembang kira-kira iki ana apa? Dolenan akeh nggih. Ono sepeda, ono pasir, ono gambar, ya ono lukisan, ono mlayu. Sakniki ustazah takon, sapa sing gak seneng dolanan? Mboten enten nih, kabeh seneng dolanan. Tapi ojo lali salate, tugas sekolahne, lan tanggung jawabe, nggih. Nah, sakniki mlebu ing materi. Saben bocah mestine padha seneng dolanan. Nah, dolanan sing dipilih kudu sing ana guna paedahe. Maksudnya yang berguna. Tuladane dolanan sing ana guna paedahe yaiku olahraga. Olahraga bisa disambi tetembangan. Jadi olahragane ambek lagu nyanyi ya. Awake dhewe tansah ngulinekake olahraga supaya awak tetep sehat lan makan makanan sing akeh gizi supaya ngadohi tekan penyakit. Nggih. Jadi ojo lari olahraga ya. Terus saiki mlebu nang tembung apa sing dimaksud? Apa ya? Mana sing ngerti? 1, 2, 3 dibuka. Tembung dolanan, tembang dolanan. Iku apa sih tembung dolanan iku? Ayo apa ya? Jeng jeng jeng. Lagune ditembangake sinambi dolanan. Ya, jadi zaman biyen iku ana dolanan sambil nyanyi. Nah, tuladane tembung dolanan. Tembung dolanan iku ana apa ae? Ana gajah-gajah ya, ana gajah-gajah. Terus contohnya ana jaranan, ana sepuran, ana dongdong, apa salak. Terus ana padang bulan. Terus ana maneh lumbung desa karo jamuran. Lan sak liyane. Tembung dolanan iku duwe pitutur kang becik apik. Jadi isi tembung dolanan iku ya ana pesane sing apik. Ya. Sakniki ustazah duwe contoh tembung dolanan. Nah, gatekno tembung dolanan gajah-gajah ing ngisor iki.
Gajah-gajah. Ini Ustazah moco biasa nggih, durung nembang, dereng nembang. Gajah-gajah, judule gajah-gajah. Gajah-gajah kowe tak kandhani jah mripat kaya laron. Siung loro kuping gedhe kanthi nganggo tali, buntut cilik bangsa kopat kapit, sikil kaya bumbung ning mlakumu migak migu. Negesi tembung sing angel lah. Tembung sing angel iku sing gak ngerti. Ustazah sebutno ana laron. Laron iku kaya serangga. Jadi nek musim hujan yo iku senengane sing padang-padang. Nggih. Kewan ibarat kedadeane saka rayap. Nah, kaya rayap. Siung itu siung. Gadingnya gajah. Nah, untune untu lancip. Jadi gadingnya gajah ya siung itu. Siung itu. Bukan siung ya, siung. Kanti ku karo. Dengan, nggih. Terus tansa iku selalu. Kopat kapit, buntut kang obah-obah. Jadi buntutnya itu gerak-gerak ya. Bumbung itu wit bambu si gede kan. Lumaiku melaku, berjalan ya. Jadi ini gajah-gajah tembung sing belum kalian tahu. Saniki Ustazah setelno kalian mendengarkan gajah-gajah, nggih? Oke. Lagune. Oke. 1 2 3. Sambil nyanyi nggak apa-apa. Gajah-gajah, kowe tak kandhani, mripat kaya laron, kuping ilir gedhe-gedhe, kabeh nganggo tali, buntut cilik tansah kopat kapit, sikil kaya bumbung wong lakumu mikah iku. Nah, niku nggih lagune gajah-gajah sing diiringi kanggo lagu. Nggih, kanggo musik. Sakniki gadekno tembang dolanan jaranan ing ngisor iki. Saiki lagu jaranan. Saudara baca. Ini bacaannya ya. Jaranan jaran teji. Sing numpak mas ngabehi, sing ngiring para abdi. Jrek-jrekno, jrek-jrekum. Jrek-jrek turut lurung. Gedebuk krincing, tok-tok gedebuk ceder. Gedebuk krincing, tok-tok gedebuk ceder. Ha, itu tadi krincing-krincing suarane loncenge. Tembungnya sing angel, negesi tembung sing angel. Ono jaranan kuwi apa sih? Jaranan itu kewan kuda. Teji iku kepang, ya, kepang. Ngiring iku ikut, melu. Turut masuk utawi mlebu. Lurung dalan cilik. Nah, Ustazah setelaken
lagu jaranan. Nah, Jaranan, jaranan, jarane, jaran teci, sing nunggang dorobei, sing ngiring para abdi, cek nom, cek gong garane, bebuning lurung. Gedebuk kerincing, gedebuk kerincing, gedebuk kerincing, prok, prok, gedebuk jedeh. Gedebuk kerincing, gedebuk kerincing, gedebuk kerincing, prok, prok, gedebuk jedeh. Jaranan, jaranan. nah, niku lagune jaranan. Nah, sakniki Ustazah mesen kanggo bocah-bocah wadon lan bocah-bocah lanang ing kelas 3 niki ojo lali, tetep semangat, kuat, sregep lan iso ya. Iso basa Jawa, iso pelajar liyane. Nggih? Matur nuwun kanggo bocah-bocah. Alhamdulillah sampun sinau basa Jawa. Semoga akeh manfaate gawe bocah-bocah, nggih. Tugase yaiku gawe video. Pilihin lagu siji yaiku lagu gajah-gajah utawa jaranan. Jadi milih salah siji. Sembarang gajah-gajah apa jaranan, pilih salah siji. Terus di video. Jadi nyanyine, jadi nglagukno tembange di video, nggih. Nah, tuladane video. Tuladane videone Ustazah kirim nggih, Ustazah contohkan videone. Sugeng nonton videone Ustazah. Semoga bermanfaat, semangat nggarap video nyanyi tembung dolanan. Matur nuwun. Tembung dolanan judule gajah-gajah. Siji, loro, telu. Gajah-gajah, kowe tak kandhani jah, mripat kaya laron, siung loro kuping gedhe, katik nganggo tali, buntut cilik tangsa kopat kapit, sikil koyo bumbung ning mlakumu mika-miko. Tembung dolanan judule jaranan. Siji, loro, telu. Jaranan, jaranan, jarane, jarang teci, sing numpak mas ngabehi, sing ngiring para abdi, trek-trek nong, trek-trek gung, trek kecrek turut gunung, kedebuk krincing, tok, tok, kedebuk jeder, kedebuk krincing, tok, tok, kedebuk jeder. Nggih, tugase dikirim lewat link basa Jawa sing dikirim Ustazah nang grup, nggih, dikirim iku linke
dipilih, diisi. Lek sampun, alhamdulillah.